bakabri ketangguhan masing mau nih haram ya dadine harum bukan gajah gedung ya wis ayo duwe badakan apa sih duwe tak duwe anak tenang bang. Oh lihat tul daging korban ah ya biasa nyela-nyela karo panitia dari panitia korban pakiri miskin madurung dibagi daging masih tak gombol yang riang dingin. Korupsi kuno asarannya orang korupsi-korupsi apa ini korupsi soten bakal pakir miskinnya beli tekupai bakal yang mah tekupai dagingnya kanggo reang balungnya kanggo wong beli duwe ayo kan adil adil bang reang mau beli daging nyongan ngerasa kengelane si nyembeli reang si ngiris-ngiris reang sing bagi-bagi reang wis kademen tas dadi panitia korban ya sing disembelih sing disembelih matung wedhus ning kene mana kecempek sapi langka sing pada korban apa maning kebo-kebo macam mungkin wis jarang. Duduk kampung. Nyembleh, wedus, wedus. Nah, kuen sing kanggo badekan. Orang budhe kuen ge. Ya wis ayo. Ah, ya wedus mari yang manis sing tas nyembleh. Cong badekane apa sih, Tong? Jare Bagong, kudu beli satuan wedus. Ya weru buntung reang tas nyembelih lamun Bagong weru satuan wedus coba jari sira wedus sikile anak pira astagfirullah aladi mabok beli situng sira orang mabok apa patokannya mah bocah ke duit deh arep buang duit tangan wis mene nang rong bulewu wis bagian lah kayak bocah cilik ketak jawab baik mene rong bulewu baka wedus nang sikile papat salah tidak salah salah lada dine salah bayar rong bulewu ya kalau bisa jawab enang dingin dindi manang wedus ku sikile papat kecuali wedus lagi nguyuh sikile ku teluk ayat duduk kena gogok wedus sikile papat salah dadine sana rong puluh ewu hari beli bayar beli berubah dia awas bakal jawabannya ngaing-ngaing wis pasti bener ya jawab ya ki ya wis jadi cek kontan rong puluh ewu ki sedang apa bener ya wah sing penting mah jawabannya pasti tak jawab sing bener iya wis lah salah ditampak ki rong puluh ewu ki iya salah tak kepret wis beri ikhlas ikhlas ridho ridho rong puluh ewu alhamdulillah. Ya jawabannya tuh gak kok dingin rong kaken. Bakat jare iung satuan wedus sikile ana wolu. Akan demen. Oh ngeyel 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 ngilang ke. Banyak nak rong boleh kok dingin. Memang wedus sikile wolu. Lah bisa nih wedhus sikile molo jawabannya salah bongkan nafsu rong bulewu soalnya wedhus sikile molo jawabannya jare Bagong wedhus sikile pira ya papat papat lah sikile arep loro papat ditambah loro nenem sikil guri loro nenem ditambah loro wolu
dus iki nang ngono. Gampang bubur dorong bulu ewu. Awas ginang mben mben ning pejaratan gede mben. Jawabane salah maning badekane ganti maning kepreti boke. Wis kudu wedus terus badekane njok ayo. Ah ya soalnya mariange bar ngalap duit mas 20.000 klonyom wae. Nega. Cirebonan lagune. Yo. Kaya katon seliwat yen wong kaya katon bae sekloyonge bos kasminto minangkane panitia satu dewe dilali-lali anggar ora bisa lali dilalipun blik-blipur bos kaslinto mama kaslinto minangkane panitia satu dewek bundange Daniel sing duwe Erisetiani dewek bunde Daniel mama Dula mama Janodin kang mirengaken minangkane panitia pasarean Panggalasari Pak Haji Nadi mama Haji Nadi Nadi mama Haji serang mama Ebira keding mama Neseli mebel sing duwe kerupak dewek celok digawe nglamun mama Neseli mebel sing duwe kerupak mama Ebira mama Haji Nadi ngemane-mane-mane wong meduluran duh bos kasminto minangkane panitia satu dewek ngemane-mane wong meduluran bunde Daniel bunde Daniel sing duwe Eri Septiani dewek
Bundae Daniel ngejelok digawe nglamun. Mama Dulan, Mama Janodin, sampun lali bapak kunci, bapak kunci casmana, pak kunci casmana, mama kesemut, minangkan sesepuh sentiki kang mirengaken, bapak kesemut bapak kunci kodi, bapak kunci casmana. Sampun lali bos kasinin teh keding panitia satu, Mama Dulakang mirengaken Mama Janodine keding, Bunda Daniel Pajinadi, Mama Wira Mama Neseli Mebangal sing duwe kruparak, ya mane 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 wong meduluran, dung. Sampun tega bae salah abase ajali sumure Bunda Daniel sing duwe resepiane dhewe bos kasnintung menangkane panitia satu Mama Dulan mane mane wong meduluran Mama Jinadi keding Pajinadi kemanan saya sing wetan balik mengulon tiwase dan burung kalakon mamane wira mamane selime pelek keding sing dia kerupak mama Jinadi ngaturaken matur kesuwun mali bapak Jinadi bapak Jinadi malah kewenangan datang dukuh dembel perkampungan karang tumaritus mindleng guwu sumar kasuan dringing kang garwe kesumaning ayu Dewi Sitragen karojong dening anak putu semar ketinggal lamun lamun kiri batine angger aku ayo biang kakang Semar pangapunten bukan kula songon kelepatan wong salah dibuang tiradoe dipendem birajrone kula ningali panjenengan mindel mawon
dilulih kurang gerora kelipur mama dula mama jalo dingin bos kasnin to panitia satu bunda nedanin Umi. Umi. Kaya manyung undang rabine Umi. Rabine ngundang manyung abi. Memani wong anak-anak. Mama jinadi sampun. Gini-gini aja nang rongokna singaran menusa sing ora bisa mbedakaken antara adat karo budaya apa maning budaya karo agama wis dicampur aduk jadi sing ake-ake menusa iku kelalen karo dheweke sapa genai ini ngendi anake sapa kaki buyute ki sapa contoh ya kun magampangane punten gini pak gular penkanda tambah nganggur contohe jaman gin laki karo rabine iya iya ari masalahe hake dewek mah hake dewek ngundang rabine Umi ngundang lakine abi tapi lamun dipikir ari Umi karo abi ku adate wong ngendi sih basane wong ngendi abi adate wong Arab bakasira enang wong dermayu dermayu ya baka wong dermayu mengundang wong tua lanang ya bapak ngundang wong tua wadon ya semak oh kaya konon kunang kaki buyut tira gak kaya konon ya barang pun si bapak kan lagi jelak bapak dicampur budaya karo adat ada te wong Jawa mas emak bapak baka wong Arab budayane yang undangi abi Umi ajakun menembe mangkat ning Arab setahun balik maning undang lakine Umi abi aduh sambun komaningana budaya karo agama dicampur-campur dure-dure agama Islam ngakune bakal agama Islam kudu nganggo jubah ngunggu blangkonan sorbane disambiraken jenggowo ku nembe wong Islam jare dheweke pedahan pedahan sira ma wong dermayu bakal kuwen kunang budayane wong Arab baka budayane wong Arab aja dicampur-campur karo budayane wong dermayu aja dianggepe baka wong nganggo sorbane dawa nganggo jubahe putih udeng-udenge gede kuwengku sunahe Rasul jare sapa dudu sunahe Rasul ya memang Kanjeng Nabi nganggo busanane kaya konon mung aja maning wong islame senajam kaum kurese wong kapire Abu Jahal Abu Lahab pemimpin-pemimpin kafir kures pemimpinnya ya pada nganggone jubahe dawa putih nganggo sorbane gede udeng-udeng ya lampu baka wong dermayu manang wis kari nganggo aku blok toli sarung
kelambine komboran. Epan. Tos. Ngalih. Gak bisa. Pikir sampai kaget beli budi Jakarta. Bisa ngwaraya, harapan siapa sih percaya kader sira sekolah SD kelas loro wis mari. Boro-boro ngaji, boro-boro mesantren, hari kian pinter-pinter temen ngomong harap siapa sih ngandel. Ah iya, ku mengkonen ku ya bos. Eh cungkring gareng lawas jamane beli balik-balik sampai bapak kirim doa dasira sampai bapak masang pengumuman pamplet, ngerti pamplet pengumuman kertas selebaran sing ditempel-tempelaken ing tiang listrik bakas sing gede ambak kuwenarane baliho sampai bapak ning Facebook tak kirimaken ing batru-batru Facebook kelangan cungkring siapa diantara kalian-kalian yang menemukan bocah edan gareng karo bocah degleng cungkring harap melapor kepada Bapak RT 1 kali 24 jam angger beli ketemu in maka penggakang semara katuran dilari mawon yang kau bakal teko lati tapi perasaannya bapak ki kaya blenak singkat cema. Dah iya beli. Katon. Paingan nasi ngabit sore bokong kiwe kekeduten bah. Mang saya bokong ke kedutan. Ibu ne los manjing meng pedalaman kok delengen abah tuwe tamu. Ya dah tu wong tua mabah. Inggi kulane permios ajeng mlebet dateng dapur krihin abah. Abah kewon. Tatatrain. Melu nyambung-nyambung, Pak. Ngaya ka? Saking Mama Haji Nadi, Mama Wira, Mamae Sheli Bos Mebel. Sing duwe krupak. Gendeng melorot. Iya wis bakal teka ngumah ngelamun ning peturon baru mengdur dengak nyawang gendeng utang birang-birang panggungan lang yo aja ngekare ora-ora bukti kelawan nyata duduk kulane wadon runtah luru cinta di hadapan mata di anggote gendeng melorong modal dandan wis ayu pada dicopot bagian kulane milih pegon najan cinta kulane wisnyoko tuh orang gunung bisa
rezeki kawine durung pancenadi wis gawe nyakit jerone jurang bisa ditenjogi lara tewirang harap sapa sing nombokke diambilke gendeng morot modal dandan misayu pada dicopot bagian kulane milih pegon najan cinta kulane siapa dua goreng gunung bisa ditanjaki ngawi keduro sampai wis gawe nyakit cerone jurang bisa ditenjoki bunda damil lara nelirang harap sapa si nomboki aja orang-orang lama mondurung bukti kelawan nyata duduk pulane waduh runta luru cinta bos kasinto ning ade Bagong, aja geger, aja ribut dengan bapak dueta Bagong Agung kok sabar dinginan. Jelokat ngumbara marah nafsu si gawe cilaka ragane sing katempuan do mama Haji Nadi mama Nevira mama nyeseli mebel jalok lamun sing dua kerupak dewek sampun lali salawase bos kas linto panitia satu bunda Danila Kedil sing dua eri Septiani Dewi bunda Danila emang aku nurut sarang bapak kunci pak kunci casmana Kedil bapak kes sesepu dewe jong oplos oplos putune dalang cit kongkon bonang putune dalang darsa kongkon babok tukar terus punten gini apa gini nginungnya ki
teh bruk ta, kopi ta, susu ta, bakal pengen susu ya mene duit teh. Mama Jinadi, mama ni birai keding. Sem. Ge kula Gusti langsung ngundangi Gusti langsung singangger ngundangi Gusti Mama Nevira Mama Neseli sing dua kerupuk deh beli samar boten pepujang ganeng Gorawa pendita adiluhung pendita sabdanya tak ngalem ning mama mujaning mama malingane lagi yang isira tak kirimi daging rong kilo Mama Jinadi aja lo kelamun aduh aduh yang kakang Semar Semar mboten ing gula nggih mboten Gusti Gendeng Pramone Ratu Tunjung Malang aduh ya syukur kakang Bos kasih teh keding Mama dulai keding panitia ding lah gemrojotan palarapan bilih wonten keperluan gancang kajelasaken iya ya pak sampai kula kaget keter gini pak arep nyugui wonge akeh aku wagelase mung kari pitu mama dula mama Janodin bunda edangin jalok lamun bunda edangin sing duwe Eri Setiani Dewi Kajelani Bunda Daniel Jangan kamu Mama Haji Nadia Keding Mama Wira Mama Seli Meban Sing duet kerupak dewe Bapak kunci Emang ada rumah dulu Semar, ge. Wedukin siapa? Uning. Ratu Tunjung Malang. Semar, wong tua. Wedu, yen pramuni garwane siapa? Lah senajan boten jelas catetane. Sing jelas ya niku kula kandha kenyataan mawon Bapak kunci jasmana Bapak kesmut kang mirahaken kenyataane memang boten pasti sebab pundi catatan tertulisnya di surat kawine
langka. Bakal ngendengaken surat selebaran tertanda bapak lebe anu, bapak kiai anu, pribasane kawin bawa tangan, jare panjak kawin rangkul pegat tembiling. Ning lair najan mung kiri batin ning ngandung aku sejelas wae Semar ngrungu premoni garwane sapa ya garwane Gusti Arjuna. Garwane Gusti Arjuna. Ari Arjuna ya panak majikan kula, kula panakawane. Sebab kula senajan dadi kuwu, kula ngawula ning marta jelase, kula bawahane Gusti Pendawa, termasuk bawahane Gusti Arjuna. Itu dia. Enak basapane, bener pisan omongane. Adam. Kakang Semar, sampeyan wong tuaku bisa beli si marai, bisa beli si ngomongi. Lawas zamane kula keceluk dadi garwane Kakang Arjuna. Tapi dipikir ning Kakang Semar, sira kula wis diumbrug-umbrugi apa? Wis dipayapa kula. Boro-boro segala-gala kecukupan digilir ditonggone apa maning? Tengok ke bating durung pernah. Mama jinadi aja loklah temu. Ya jumeneng bae ditelapuki Pak, sabar dingin ya. Bocahku sewa te gede bae. Kayak tukang ngubung, gede nafsu ne. Lesan anaknya wong bosok. Bos Kasminto, sampun lali. Semar, maaf Semar, dipegot mau urusan dingin. Memang bakal bocok ini pengen ini urusan bakar mama. Bakal takut jawab beli katuan. Mama yang angin ngejelok di gaweng lamung. Sedehning premuni lawas jamane dadi garwane jaru tapi beli pernah dicukupi ora pernah ditunjang nafkah lahir sampai tekan batine tak tembuah kening Semar sesuai yang belum berdewek primen caranya primen akane supaya jaru
tanggung jawab ning pramone. Adol. Jare Kakang Semar mong-mong turun manon beli sing awit pendama baik. Sing awit nenek moyange mula. Sing awit begawan sakri sampai begawan palasara sampai begawan dopayana sampai Prabu Pandu Dewanata sampai tekaning pendawa Kakang Arjuna tamtu dimong-mong ning Kakang Semar. Mangsa wong biasa mong-mong ora bisa marahi, mangsa ora bisa ngomongi. Kula meterang-terangan mawon yen Kakang Semar bisa mbujuk Kakang Arjuna, bisa ngomongi Kakang Arjuna, wis kula mah beli angel-angel Kakang Semar. Aja maning seminggu sepisan, tiba setahun sepisan bae. Sing penting kula digilir yen Kakang Semar jasae bener kaya konon. Wis kari ngomong umay arepan dibangun model apa? Apa sing pengen Uma kaya Kiong? Apa pengen kaya Uma Kemarang? Pak sakit Yosua iki, Pak sakit iki, Pak. Mas arepan meneng baik ngalih, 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 ngalih. Bapak wong tua mangane. Saking tua-tua gak telewani. Sungawit mau yang nafsu. Iya kak. Nambani panjak sing arep ngantuk. Saking Bos Kasninto, ketua panitia. Kalian mamai Anggi sing ditembangi. Sing bayari Bos Kasninto dewek. Yo, tetep demen dengan lagune. Pan sake mola sin deneng ereng-ereng dalang harapan udut dingin. Yo. Ini bisa dilangakan geram masih dengan perasaan sun keganggu yana sawang iplikat temung kelingan kenang kubis kebayang ning lewane mungkin ente merasani teman masih ana sing duwe kelingan kenang emane kang aku lagi ngerti Bos Kasninto duwe rabi tapi kepriben mamane Anggi yang diwayu kula ora pengen mamai Anggi si kerjanya tulang dengan sampean cinta seminggu pin lima ilung kula ku giliran najan dulu masih jadi kain tapi katang bakti punya garasa pria ngerti kelihatan jam jika ini bisa dielakkan anggar masih dalaman perasaan suka ganti yang sawang ibi katemu kelingan kendang kumis kebayangi lewane mungkin itu merasanya teman masih ada sing duwe kelingan kenang emane kok kang kula ngerti bapak tuan ngerjeni duwe rabi tapi kepriben yang diwayu kula ora pengen pasti nanti mama Wira mama Seni kang paling eman seminggu ping lima Bos Kasninto tulung kula tulut kangen najan durung si jadi kangen tapi katan batin kula gak ngerasa priang hati gelingan janji kangen
silang anggar masih gaman perasaan sumpah dan kian sawangi kita temu kelingan kenang kumis bayang ning lewat mengkonen tobolasan teman masih anak rabine kelingan kenang. Icek kini minanakan kodok berondok sang dekur cocok nyolong kemi di panjak burak sandak. Keputusanmu Bagong Semar dikongkon mundur apa Bagong singarap upai keputusan kongkon damit jaru kongkon ngomongi jaru Bagong gelem apa bagian? Ayo jawab. Kaget. Ayo jawab. Yen Bagong beli pisan dame jaru, beli pisan dame majikanmu. Arepan men DJ. Duduk kayu lagi rencek itu. Arepan gawe areng arep bakar daging. Idul Hal Adha. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Iya nang benerin bakar daging, dagingnya beloleh, olien dok puyuh. Sirang anak beli, godong dok puyuh banyu asak. Tak konang reang, wis ngalami. Los dok puyuh godogen banyu asak, dok puyuh geseng kaya berdogan nang pada bay. Poting berdog. Waduh reang, rainya kantem nih dok puyuh. Wis jar-jar ngani, jaru ngani, jaru. Jari utak diriting koning mama bari mama wirid bari jari we anak terasa ini ngane kerjut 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 Bagong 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 duduarane Astra Jingga aran bengen aran melarat Bagong beli gelem Astra Jingga beli terima ning kono sebenere arane sapa? Rea. Iya sapa? Mas Makmur. Paingan awake gede Makmur. Mena kaya Arjuna. Ngomong kaya Arjuna. Arjuna kalungan pelok. Arjuna matane beling. Aku makanya lamsijan. Semenerai aluse. Bagong. Siapaken batur sedulurmu Arjuna ramanisun didame. Barisun karuan sapa bapane sebenere. Yen kudu ngomong sing paling blenak isun. Setung-tung umur isun keder sapa ramanisun sing bener. Apa Rama Betara Guru, apa Rama Arjuna isun marak ning kantor kecamatan arepan gawe akte kelahiran wong sing kecamatan takon di surat kawine barangan wibu mana mene ku beli duwe surat kawin kabe ya saking bokirane sing lumayanan ya jangan nyalakan wong lanang. Bunggane siapa? Wong wadone ki gramelan. Wong wadone lumayanan. Wong wadone ku awean. Aja ngecek, dudu ngecek kenyataan. Dadi Bagonge gelem damira Arjuna, lamun reang beli gelem ribut waktu ning kene. Ribut boleh. Reang mari ribut ayu, damai ayu.
ajar biasa mabeli. Mung pribasane musuh panteng teko lati yen teka bringar tak tinggal melayu. Rawe rawe rantas. Melan melang putung. Bukan pribasane besok mati kin mati. Ya lu besok. Ayo kune sapa wong sing pengen gelis mati. Wong lara pe pada mancing rumah sakit pengen waras. Riang maning wong waras. Aja maning riang menusa cacing cilik edeken ngelelet. Maksudnya marek lawan. Bela diri. Kun maning riang menusa. Tegening pati lali karo jiwa. Wadia bala tunjung melang pasukan Ponggawa siap siaga. Pemuda karang tumaritis pasukan berani mati privit brutung. Tiji tibe. Mati siji, mati kabe. Kaji kabe. Mangkat siji. Cepat kabe. Pangudas manukang semono. Wadia bala tunjung balang kabe. Hey. Bagong sebatur ora kena didame. Ora gelem diperintah ning Kanjeng Ibu Kongkon Dame Ramarjuna dan Kang Praito karang tumaritis kepung wakul gelar buaya mangap metring Jawa Bagong becik mati awakmu. Ancam-ancam ning kanggo sendiki sawah wis rasane
Situ larap marahi lo selaman beli percaya godok-godok puyuh. Banyune aja kakek. Tolintas digodok geni wis murup, toli tinggalan sing ngadoh. Kira banyune asat, toli pancine merakbak. Gosongin dok puyuh kaya bledogan, yakin. Eh kuna diwara kena kubani apa, toli siapa sing ngarep tiruan. Ayah kun mabokat pengen nyoba ya nos. Sidul mamung cuma marakaken. Arpan tiruan ya nos. Beli tiruan ya nos. Nah ya gak? Adem ayem kombinasi naik tukang beca. Tukang beca ini bisa pada mati panjak tukang beca. Ya. Ketek senggol-senggolan cobet-cobetan gelola gelale hari adem ma adem ayam gosenian Indonesia ayu batur sing pada ragam bapak tuane beni ngajuake seni budaya udur mas hari bintang mak bintang lima kanan kiri tangan kiri burung dara ayo rakyat pada bersama Bapak Widi Pancasila dasar negara mampus. Tuane beli jalok di gawe bapak lewi di sampun lali bos kas minto gaya aduh mamane anggi oke gaya bunda dan ilegaya paji nadi mamane dia mamane selimebel sami gaya bapak tuane pieni gaya aduh bapak lebi digaya bapak das marganya aja lok lamun bapak das mar kang hormati Mas Budut maju terus pantang mundur rela mati korban jiwa membela ningkap beneran ingat boy bunda nedani sing duwe resep tiyane